sesepuh dalam dini sepuh. Engkang anggung matuti dumateng kepoyan kautama. Para kiai, para alim ulama, engkang ngrita jalu tansah sumandhi kitab wahyu ilahi. Engkang sampun para pamawas liwah lebih pitutur kiblat ing panembah. Sumawono sang jaring para rawuh kakung tilah putri ingkang dahat kilur papat. Langkung rumiyin ngengeti kula sedaya namung pitasawantah. Ingkang tinurbo kawasisa dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Prabila semangka tansah puja atep puja lan puji syukur dhumateng panjenenganipun. Engkang sampun ngertahaken rahmat lan hidayahipun wah paling kawujengan saha kalundhakan. Saéngga ing dalu menika kula sarabat saged pentas wonten desa Ulanan. Wonten ing acara amringati dinten kemerdekaan negara kita Indonesia ingkang kaping 77. Lan boten kesupen areng kidul utawa ing dalu menika pakarya sesarengan kalian. Pasten audio subsisten ingkang kecil saking lalatan pergulungan asem. Batya Mulyo ingkang sinajin para warga pramila saking menika mugi-mugi panjenengan sedaya wonten sukolane penggalih tansah paring yasta mugi atuti ngantos. Oh,
Thank you.
Thank you.
budaya Jawi. Gumya lampah ku moroh suara ande pinarung slopret gong solat tambu ku berkah you
syaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu al-asrafi ambiyai wa rusak Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sofi ajwa'i amat wa'alaikum.